Kono aja aneh-aneh yo. Aja aneh-aneh. Kono tak copot lho. Kang awakmu iki wis pas dadi bayan, Kang. Ya pasti to, Dik. Iki koyoke RT loro, RT telu wis siap ndukung yuk. Iya. Heeh. Kalau awakmu dadi bayan aja lali nang aku lho, Kang. Eling nang janjimu. Ya pasti to, Beb. Iki apa? Piye ketane, Mel? Koyoke kurang pirang kakak ngono sing kok tak lebokne. Modal wis tak modali. Nanti sing nang jero klambi iki wis tak wehno. Ayo genah to, Beb. Lah ngopo durung mbok lebokne? Durung tak temoni liyane. Oh iya, Beb. Engko aku nek dadi bojomu, aja galak-galak karo Amel ya. Ya aku kari amele to, Kang. Aku lho wong apian. Mel, aku lo calon ibumu. Sing apik lo karo aku yo. Inggih, Bu Bayan. Apa aku wis pantes malah dadi bubayan? Ya jelas toh, sapa sih? Koyoke enak sing gak beres iki. Wah, loro-lorone masuk iki. Gayeng iki. Iya Kang, wis siap kurang dadi bayan? Ayo jelas to ayang, Beb. Berarti kabeh wis beres yo Mel, gara-gara tepapat yo. Iya. Yes, aku tak balik yo Mel. Sesuk aku tak ngerti siji nemoni Pak RW. Ya wes ana bagi-bagi tugas ya, Yul. Ya. Suwun ya, Yul. Tin aku tak balik sih ya. Iya, suan yo Yul. Oh iya. Aku tak cukup berkas ning motor sedelok ya. Ya wes kono. Kang, kok suwi? Iya yang, Beb. Gak ngono Yul, dia lagi wonge gak jelas, galak, judes sisan. Wonge di WA lho ora gelem bales blas. Wes coba cara liya. Iki cara piye? Coba kayak surprise, apa kayak apa ngono? Maksudnya tak kayak hadiah ngono, ben Dela seneng. Iya. Sing menurutmu Dila seneng iku apa kayak ono? Ya duitnya kuwi Yul, aku lorong mergawe. Ya gak mesti larang to, Cuk. Jamput, tak goleki malah gendaan nang kene. Hi, carane ra ngono kuwi, Jup. Nak ngono kuwi yo gaya aku cemburu. Cok, aku je normal, Cok. Lah kowe lo tak goleki nang ndi-ndi malah Jup. Piye to iki? Apa to iki? Gak paham. Ya ngono, Kang. Ngurus banyu ku sing bener. Wong kene kok men, ya mesti bener to. Ya ngono, Kang. Ngawur iki. Ah, aku lho kok njaran iki.
matane. Oh, bocah koclok kae. Oh, awang Kentir. kaya ngono. Piye, Kang? Gutak ora kae? Wis ora men. Amule yo. Wis surup. Ayo. Nom-noman saiki men. Ngono kuwi lho ra diduga. Tenang ae, Kang. Engko nek ketemu tak gecek-gecek ae, Kang. Di kono aja aneh-aneh yo. Aja aneh-aneh. Kono minta copot. Ya wis. Sing hati-hati di kono awakmu. Joko awakmu. Hai sayang. Del, ngopo ngelamun? Kowe iki lho nganggo wong sedih-sedih ae. Lah ngopo sedih? Mesti gara-gara latar. Ngene lho, Del. Aku bukannya ngelek-ngelek latar ya. Emangnya latar ngopo? Latar kuwi lho mantane akeh. Sering gonta-ganti cewek. Jarene lho, urung suwe iki malah latar ngetengi bakule wedangan. Eleke maneh ditinggal lunga wonge. Kuwi aku, Cuk. Ngawur elek ngomong. Aku ning ngene arep medang apa tel apa? Ya medang to. Ya wis sak gawene. Oh, kutluk. Iya ya, carane nyedaki Dela. Yo wedangmu. Iya, rono warung liyane ta. Kaya aja nang kene to. Lah ngopo to niki ini lo enak santai. Iya, isen aku nak Yuli ngerti aku tau ngamene kene diusir. Jane ngopo to? Mbak, wedange loro ya. Loh, wong iku kan tau tak usir pas ngamen. Piye iki? Iso gagal misiku. Yes, wongnya apik ternyata. Yul, awakmu gak pengen mangan apa? Ngombe wae sik lah, Jong. Oh iya, Jong. Kira awakmu meh ngomong. Meh ngomong apa? Loh, jarene awakmu ameh ngomong. Awakmu sik lho sing ngomong. Piye ya, Jong? Pirang-pirang dino ki aku kepikiran lekmu dadon. Lah ngopo? Rasane kaya enek sing tak kangeni. Lah ngopo kok kangen? Kan betina ketemu. Aku kayaknya seneng karo lekmu. Wong iki lucu. Apa maneh kulkas dadi bayar? Jantuk kowe lek. Lah kae malah wonge bejugul. Oh, asu kowe iki lek. Apa to iki? Opo kae? Ana yang beb to. Gak apa-apa awakmu, Beb. Karemu gak apa-apa, Beb, demi dirimu. Beb, dirimu kok neng kene. Cuk, orang betai. Apa to, Del? Iri ya. Ayo, Beb, kita pulang ya. Dunia wis rusak iki. Gini gila, Mel. Lor banget, Mel.
Lah ngopo kok sampai tukaran ngambek Mas Bronjong iki? Waduh, aku nek cerita malah diamuk maneh karo Amel iki. Ya ora ngerti wong bronjonge moro-moro nesu kok. Ya ora mungkin lah Mas Bronjong nesu lah ana masalah. Alah, Jarno. Paling yo urusan banyu, Mel. Lah ngopo ngurusi banyu? Wong Mas Bronjong ora duwe sawah kok. Kleru maneh aku. Eleh, sampean iki paling golek masalah meneh ya, Pak ya. Loro, Mel. Loh, awakmu Jong? Apa awakmu malah seneng lek dadon? Lah ngopo toh? Seneng kan hakku. Ya aku ngerti, tapi kan gak ngono. Lah maksudmu apa? Awakmu iki ra paham blas. Aku iki seneng awakmu. Seneng piye maksudmu? Lah aku kurang opo karo awakmu? Kowe kudu ngerti, nek awakmu seneng lek dadon, kowe ngerusak hubungannya lek dadon karo Tini. Aku ngerti kuwi Jong. Tapi sik toh, Alah, rasa kakek ngomong. Hubunganmu karo lek dadon bakal tak sebarno sak desa. lah kowe kok ngancem-ngancem Jong? Aku wis kadung kecewa karo awakmu. Kurang opo aku? Kurang perhatian piye aku karo awakmu? Ya gak ngono Jong. Yul, kowe wis tak gagas tenanan kok malah koyo ngene. Lek ngene iki carane, awakmu bakal tak gawe wirang. Sik toh Jong. Ya gak ngono Jong. Piye carane ben awakmu lega? Sing penting hubunganku aja mbok sebar-sebarno. Aku njaluk apa tak kei? Permen coklat apa es? Sing penting ada dan ora gagal nyalon kebayan. Lah kok enak permen opo es? Ya kuwi lho. Lah kok iki? Ya bener wong kowe sing gak kelah. Masuk kudu iki Jong. Lek mudahan mbok kei sisa nan. Bene, lah gelem apa ora? Ayo. Lah ngene kan beres. Suy. Esok nah ya.